Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak ibu guru ingkang saturut kinamata, uga kanca-kanca ingkang kawula tresnani. Semoga kita aturaken puji syukur dumateng Gusti Kang Maha ingkang sampun keparingkah dumateng kita sedaya saengga kita sedaya saged matem pawan mriki. Boten kesupen kula aturaken panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun keparingkah wonten acara menika. Wonten acara menika kula badhe ngaturaken surah bab kedisiplinan. Disiplin inggih punika sawijining sifat taat dumateng aturan utawi nilai-nilai ingkang sampun dados tanggung jawabipun individu. Disiplin kathah dados kawan. Menika disiplin pribadi, disiplin sosial, disiplin ibadah, disiplin wekdal. Anusipun disiplin inggih menika saged dadosaken kesalahipun teratur, uga dadosaken manungsa saged ngendhalike sifat hawa nafsu utawa pengaruh saka setan. Ing zaman sakmenika disiplin sampun luntur saking manungsa. Amarga manungsa gampil nggambaraken urip. Saengga sifat tanggung jawab ingkang dados dasaripun disiplin sampun ical saking diri manungsa. Pramila itu sedaya kedah ngantos sifat disiplin. Amarga sifat disiplin pun kedah sangat dipun kagungani manungsa. Itulah dadi pun menawi kita sampun kagungan sifat disiplin, kita saged selamat saking bebaya. Langkung-langkung disiplin uga saged ningkataken kepercayaan marang padha-padha. Menawi kita satu kali sifat disiplin, kita mesti bakal numindakaken sifat disiplin ketika wonten ing masyarakat. Amargi wigatine disiplin menika, kita sedaya kedah latih sifat disiplin. Sedherengipun disiplin menika sampun dipun latih kaliyan tiyang kalih sepuh kita sedaya. Ananging manungsa mesti boten luput saking penganut jam. Saengga sifat disiplin menika ical kaliyan diri manungsa. Sakmenika cara-cara latih disiplin ingkang kaping setunggal niat kali temenan. Niat sedaya tumindak mesti kali dasar kedah kali dasar niat kali temenan. Ingkang kaping kalih inggih menika ngendhalike hawa nafsu. Hawa nafsu limrah dados sebab utami ajripun usaha menika. Ingkang kaping 3 nggih menika boten usah damel kathah alasan. Karis disiplin menika tumindak ingkang sisah ananging manungsa kedah boten damel-damel kathah alasan. Ingkang kaping 5 inggih menika damel target. Target saged ningkataken kinerja manungsa. Sifat disiplin menika kedah dipun tumindaki kanthi konsisten uga kagungan motivasi ingkang kuat. Kathah manfaat ingkang saged dipun pundhut saking disiplin. Tuladhanipun disiplin saged dadosaken kesan langkung sae. Uga dadosaken tentrem atinipun. Kamila terus sedaya kedah nglatih sifat disiplin menika. Ora sedaya cekap semanten seserah saking kula. Mugi-mugi kathah manfaatipun. Menawi wonten kalapatan kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.